Saged pamian. Rene ndok Lastri. Kene. Lah sini kabeh sapa ndok? Tak leni ndok. Aku ya kepengen melu reyokan kaya mau lho. Alah. Kepengen reyokan ning tekamu ning gone kene kaya ora ndek. Yo mergo iki mau aku dandan kowe dhisik. Dandanku iki lho rek alis putakan. Ora ngono lho ndok. Putakan ndeli. Kowe iki arep meneh sendang umbah-umbah. Ning kaya ora kaya adat sabene gene ndok. Nek dandan kok kandhani kabeh. Mergo iki mau aku arep semayanan kelawan katresnanku Kakang Purnomo Leslewo. Semayan karo katresnanmu. Lho padha-padha iki kok sapa kok ngono ndok pojokan. Mbak menawa kae Kakang Purnomo wis tunggu menyang papan kene yo. Kakang Purnomo. Nangis satenane kabeh ora jinarakan akeh gawean sing darampung. Mergo kedawa rasukan karo tak gelak laku. Kaya temokon papan iki lan sawise kelakon ketemu papan papan karo. Nang aku ora bisa tak gambar wis. Kaya ngono Kakang. Tresnaku kelawan sampean pitulus letan sing batin Kakang. Papan kene aku bakal sumpah ning pengarepanmu Kakang Purnomo. Ing besok yen tak ora kelakon mau bebarengan kelawan sampean, ketuwung aku mati Kakang. Lha kuwi tenan Kakang. Yen kaya ngono tresnamu karo aku Sulastri. Meminta marang panguasane Gusti. Muga wae sambungan tresna antaraning aku lan kowe iso langgeng nganti temekane akhir. Ya mung wis tak tresna. Kaya ngono Kakang, sampean kudu janji kelawan aku. Janji. Aja nganti sampean iki gawe belaning atiku lho. Menawa ing mengkon gegek malah kowe. Lho, lah kok bisa aku lho Kakang. Mengkono bocah lanang sing luwih bagus, sing luwih sugih, banjur kowe kapiluyu karo bocah lanang kuwi mau. Kuwi dudu watakku Kakang. Senajan to sampean iki wong ora duwe paribasan kere kepiling bali nanging tresnaku pitulus lair tumusing batin kelawan sampeyan Kakang Purnomo. Apa sing dadi? Iya Kakang. Sulastri. Kakang Purnomo. Ing mengkono aku bakal tanggung jawab teko nang ngamu lamar karo Sulastri. Kaya ngono sing Kakang. Kowe wong telu wis percaya to? Ya. Iki menungsa dudu
boneka. Saiki aku lagi percaya. Jenengmu sapa? Aku Purnomo. Ku sapa? Iki katresnanku. Jenenge sapa? Aku Lastri, Kang. Wah, kowe elek tak peke aku. Bagus sing ngene kok yo ngomong. Isih bagus aku. Isih bagus kakangku. Sampeyan to, Kang. Isih bagus. Iya. Brengose. Ringose tegas gede. Diambung sepisan 7 dina, Jeng. Isih keridak keri-keri. Lah, ala keri-keri. Satenane sapa to kowe iki kok malah ganggu karo aku? Kowe iki ora tau metu-metu. Wah, tuanggane Brandal Gunung Pati Ayam. Gajah Manggolo. Brandal Gajah Manggolo. Gajah Manggolo. Tolong wae piye kan? Kowe tau krungu kok wis lunga iki. Aku wis krungu ya. Krungune piye? Brandal Gajah Manggolo iki wong sing kejem menungso sing wengis. Najan saben-saben ana manusa sing duweni bondo donya yen ora diweni bakal dipateni. Aku pengen urip ayo banyu. Sik. Saiki wis ngerti Gajah Manggolo kaya kepiye wonge. Mula yen kowe kepengin urip, ae. Calon bojomu kae wis nek kakang. Lho, Calon bojoku diwenehke gajah. Iya. Ya ora bisa iki kabeh. Kowe kepengin ngomong kene. Entuk nang kowe dhewe. Sing tinggal Ya ora bisa. lho. Aku tresno karo. Rojo paripeksa. Entuk apa ora? Entuk ora? Entuk ora? Orang kendel melok-melok nyampur perkarane wong ngene iki. Kang, ana kiwa. Ora. Kae, mate kae opo wonge? Matok. Rawani dhewe ngajak bola kowe. Yo, seker. Samu. Wedi opo piye? Aku kok anggap ngajak bola. Yo. Ning kowe durung ngerti sapa iki Ah sing ngerti sapa? Ngerti sapa? Blas kowe ora ngerti. Kanjenge Adipati ning Kadipaten Pati. Iya. Kanjeng Adipati mangono neng yo. Weloh. Weyoh sampeyan iku. Diwanuke aku Bupati Pati, Adipati Mangun Onku. Yen ora nganggo cara ngene nganti modal ora bakal ketemu. Nggih, Tenane sapa to, Bu? kula kangaran Gajah Manggolo. Gajah Manggolo kang siji kae. Gajah wong. Kowe sura picet. Gajah Manggolo, Gajah Liwung lan kowe sura picet. Pancen tekaku ana sak pinggire utawa ana sak ering-eringe Gunung Pati Ayam. Pancen aku sengaja goleki kowe-kowe kabeh. Hah, menawa entuk bantuan iki ngono. Umpama pun ketemu ajeng napa? Radene iki wis gawe ora tentrem ing Kabupaten Pati. Mula yen to kowe gelem manut isih gedhe sih palimirmaku. Isih gedhe pangapuraku tumrap kesalahanmu. Nanging yen to kowe mbondo kalani, aku bakal ngrampungi perkara. Kanjenge tembung kula niku pun cetha. Kula pengen gawe geger teng Kadipaten Pati. Cara wong nyebrang niki kula pun tekan tengah. Bacut nggih klebos, mundur nggih teles. Dadi kula tetep bacut gawe geger. Kowe mbacut, aku sing bakal ngrampungi. Tak adepane. Adepi ya. Ora ngerti sapa Gajah Manggolo. Kula nglenggono Kanjenge. Tur ngantos kula ngeten iki ngangge dasar. Dasar Kula meri. meri perkara. Kula nggih klebu kawula panjenengan.
ning boten nate dipun aruh napa malih dicaketi niku boten dados kula meri. Tenane anggonmu duwe rasa meri iki meri sing apik. Jaran kowe kepengin cedhak lan dipati-pati. Nanging mangerti yo Gajah Manggul. Tanggung jawabe sawening dipati kuwi ora enteng. Siji upama tak cedhaki, kang siji mesti bakal meri. Mula kabeh kawulakone pati ora bakal tak beda-bedakake. Kabeh siji tak mbang cindhe, liyane uga bakal tak mbang cindhe. Kanjenge kandheng kula pun kalah kalih jenengan. Kula manut lamun to kula paringi gesang matur nuwun umpami pidana pati niku pun jumbuh kalih pendamelan kula. Jeneng wong ngono kuwi apik. Yen to wis saking manus kanggo nebus kaluputan sing wis gawe kapitunaning Kabupaten Pati uga gawe girsing kawula ing Kabupaten Pati. Kowe bakal tak patrapi pidana, kowe bakal tak lebokke ning pagunjaran. Supaya ing kono kowe bisa eling yen to aku tumindak ngene kuwi kok salah. Yen to kowe bisa nglalar jroning nalarmu, kowe bakal bali dadi wong sing apik. Kanjeng nggih. Kakang Delsi, manglebuke wonten pagunjaran. Tresnanono salah sawijining priya sing bener-bener tanggung jawab lan ngaten inggih Kanjeng. Upama kowe besok bakal dadi manten, upama kowe ra ndiragat tumekane Kabupaten Pati, kaleresan bakal paring redana utawa dhuwit kanggo kowe. Menika kaleresan Kanjeng. Jalaran angin kula kepengin ketemu bojo kali Sulastri niku mboten gadah ragat blas. Ora ndiragat. Nggih, sakno Malah sakno pripun? Ayo jejering aku bupati ya bakal paring duit kelawan kowe kanggo dadi manten. Nggih sumbangan nggih. Ya aja kuwatir. Matur nuwun. Wis ndang wis wedi. Engko yen ana apa-apa tumekane Kabupaten Pati. Matur lho wae karo aku ya. Kepareng nyuwun pamit ya sing bali-bali.
sik lek lunga riyen kok nganti niki lho kabar kok kula mboten tireng. Sajane niki pripun ngoten. Iki tak paribasake sego wis dadi bubur. Kasep Asep pripun? lamun kowe mikir bojomu sing kaya ngono kuwi kasep. Lek pancen kowe ora ngerti tak kei ngerti. Mi, Nggih. bojomu ki cilaka. Ambok nganti anakmu besok urip jambul wan. Anakmu ora bakal bisa ketemu karo bapake. Kok sakit ngaten Pak Lurah? Ya, Sampeyan pun entuk kekabaran bab Kang Saridin apa pripun? ora kleru. Bojomu kuwi duwe perkara sing gedhe. Nganti bojomu saiki nampa pidana kunjara ing Kabupaten Pati. Lho. Saiki Pak Iya, Lurah. wis to, ora usah mbok getoni. Ya ora usah mbok tangisi. Pancen menungso kabeh kuwi duwe sifat apes lan jaya. Wis, wong pancen bojomu ya mung teko semono kuwi nasibe. Perkara anakmu si momong. Mengko rak ya ana sing pelas karo anakmu. Layak Pak Inggi. Nah. Nek bojone kula niku dikunjara teng mriko Kutagara. Ya, Lah nganti niki kok kula tireng-pireng kabar nembe sampean ngabari kali kula jane lupute Pak Momok niku napa to Pak Lurah? ora usah kowe pengen ngerti lupute bojomu. Ora usah, ora perlu. Wis bojomu sing ngono ku ora usah dipikir. Sing wigati nasibe momok, ayo bareng-bareng dipikir. Aja nganti momok kuwi keluwen, keleson. Kowe nangis malah mergo momok rumanan. Nah, ngono wae kok. Kok sampean menehi duitku? Iki pancen sampean wenehke kula Pak Lurah. Ah, ya iya to. Lah anakmu piye? Elah matur nuwun. Dene sampean niku lurah sing apian Wah. ngerti keserakat ngeten sampean bantu. Ayo rahayune. Kowe kok duwe lurah kaya aku. Nggih. Lah umpama lurahmu dudu aku. Wah, aku mati garing, mati aliran. Nah, Niki diwenehne kula Ya. kabeh Pak Lurah. Ya. Lah niki kula lak mboten iso turu nyekeli dhuwit sementen akeh. alah, wong dhuwit sakmono wae. Duwe kuwi saubruk. Atur nuwun Pak Inggi nggih. Sor bantal kaya duwe, Nggih. sor kasur duwe. Wis to. Kowe ora usah ewu lek kowe butuh apa perlu apa mung kari omong. Pak Lurah kula nyuwun dhuwit mesti rapal. Matur nuwun Pak Inggi. Hmm. Lah mangke nek dilalae pakane momok niku pun metu keng Pagunjaran. Ya. Kula tak kandha nek selawase pakane momok teng Pagunjaran niku sing nguripi kula kali anake kula niku sampeyan nggih. Alah, ora iso mulih bojomu. Lho, kok ora iso mulih to Pak? Ya wong Lurah? maneh hukumane jeru kok. Lah kowe mikir bojomu nggo apa? Tewas awakmu kuru. Lah wis kuru terus lara, wong lara kuwi parake arep nyambi, wong lara kuwi parake ning kuburan. Mati. Aja nganti kowe mati, aja mikir Saridin, mikir liyane. Lho. Iki ngene. Pripun Pak Lurah? Wong anakmu ya butuhke panggulawen kae. Wong tuwa lanang lan wedok. Iki umpama Umpama aku melu gulawentah anakmu melu gedhekne momok ngono piye? Dikke bantu ngoten Pak Lho Lurah. kok bantu to. Lho, lah pripun? Umpama aku ki dadi bapake momok ngono lho. Sampeyan iki Nah, wanci bedhog ngeten kok malah nglindur. kok
lindur piye to? Dadi bapake pripun to? Dadi bapake iki rek dene bojomu ora ning omah. Kowe tak rabi aku. Kowe tak pek bojo aku. Ben nenek sing ngopeni anakmu. Ampun ngendikan ngaten Pak Lurah sampean iki kepalane desa lho. Kudune mernah-mernahke sarekate kok sarekat. Sarekat? Nggih, mernah-mernahke. Wong desa-desa sing kurang uripe keserakat. Lah kula kok angel temen lek omong niki perkara mikir Saridin. Lah sambunge apa? Lek aku lurah karo rakyat biasa. Ya malah apik. Jenengku Galo Pak Lurah. Mesake karo wargane sing keserakat bojone Saridin. Nasibe ora karo-karuan, saiki ditulung karo Pak Lurah Miyono. Lho, apik ya? Boten Pak Lurah. Nih. Sampeyan Yen renemu pisan aku yo ngabari. Ping pindho yo ana gawene iki mau. Karepku iki aja nganti kena wong liya. Lah iso kowe iki tak kukup dhewe ngono. Mboten. Kula mboten mikir kok kaya ngoten niku Pak Lurah. Luwe-luwe kok mikir wong lanang ajeng dirabi wong meneh mboten. Pripun-pripun raketang bojone kula niku teng pakunjaran ning kula enteni nganti sak tekane. Yen napa mawon kula sabar. Kowe iki ora mikir to. Mikir napa? Lho wayah dudu wayahe aku rene kowe tak kei duwe iki lho. Mosok kowe ora mikir aku blas. Heh, Boten Pak Lurah. kowe tak keloni. Sampeyan iki kok malah aneh-aneh Kok mawon. aneh-aneh piye? Ayo. Boten, sampeyan iki ampun ngoten to Pak Lurah. Kowe kuwi timbang tak perkosa kowe belok. Dene enten wong sing ngerti lho sampeyan diapunke. Ora ono wong kabeh do wedi karo aku. Ayo. Boten Pak Lurah. Kowe tak perkosa. Boten ampun ngeten Pak Lurah. Sampeyan. Lah aku mesakne karo kowe ora mesakne karo aku sithik wae kok. Ayo. Boten. Ayo. Boten. Mergo jejering kawula aku dianggep duwe lumut. Arepa bener nanging aku kalah kuwasa. Nyatane saiki aku dadi Narapidana ning Kabupaten Pati. Kowe momo ora ngira menawa aku duwe lakon kaya ngene. Tegese aku pisah karo keluargaku. Ora iso kumpul karo bojo lan anakku momo. Nalika aku ning pakunjaran, soalnya aku ora iso turu. Mergo aku jejering bapak kangen karo anak. Aku nangis, aku sambat. Ora ngerti sangat parane dumadi. Ana rawuhe guru sejati sing malaya Kanjeng Sunan Kalijogo. Gunku sesambat, aku diwenehi sarana. Mulai aku bisa buka lawanging pakunjaran yul aku mulih ketemu karo kowe Sari. Bapak boleh bawa ini perkara yo tak lakonane. Mbok menawa kabeh kuwi dadi lelakoning uriping Saridin, kudu nglakoni dadi Narapidana ing Kabupaten Pati. Aku mulih iki mau ora dingerteni prajurit Pati, upama ana sing ngerti mesti wae hukum aku saya jero, hukum aku saya suwe. Aku ora iso suwe ning omah. Aku wis bisa ketemu karo kowe.
iso gendong popok wis iso nambani rasa kangenku. Aku tak balik ana ing pakunjaran Kabupaten Pati, mumpung ora dingerteni prajurit, mung wae aku njaluk kowe sing sabar ngenteni aku nganti luar saka pidana. Kok gedene setahun aku ora mulih sabar ngenteni 2 tahun duwe apa? 2 tahun urung mulih sing sabar nganti 3 tahun. Nganti 3 tahun gedene 5 tahun Sahidin